sedaya wonten kekirangan kekilapan papan duka pindaraan kirang nuju wonten sedaya atas kami dari siapa mengucapkan banyak terima kasih dan juga ngapunten ingkang sakarkanipun uga saking keluarga di Sutarjo Resam memilih hakim kula matur kirang tidur kirang luhur kirang duku kirang romo kirang nuju prono wonten ing manah banyak sedaya atas kami kula Sutarjo Resam nyuwun pangapunten ingkang sakarkanipun akhir kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, neng krungu tabuhan tiban mari. Aduh, kowe nggih. Dino Yu. Tawang mau. Nyu. Rido Saputra. Yo, wait. Oh, ha. Oh. Maruk kesambit. Yo, hehe. Ha. Oh. Siko barong kuwi. Oh, tangane jan ampuh tenane. Monggo Mas Mir. Dari sangat Toke Malaysia ya ini. Yo, persoalan Bapak dan Puji yang dari Singo Rego. Singo barong metu tenane. Yo, puter. Ganti metut, ganti dada. Ganti dada. Yo, ganti metut. Mas. To. Ora popo. Kalah ketuk. Dedek ya teki menang nih Pak Es. Nyuwun sewu setengahane Pak Samsun, Pak Puji setengahane. Yo. Yo, jago kena biasa. Sok kenei, yo sok dikenei. Sok kalah, yo sok menang. Menang terus yo. Sing kalah wegah. Salaman sampai pian. Batar Muji, Mas Gemir. Luputku kaburan podo-podo. Ora sengaja nggih Kunto. Los kanca panggah ning duit kena obah. Kanca panggah ning lek sedulur aja nganti owah. Petut kena obah ning lek seduluran panggah nggih. Gitar Tulung Agung Kediri. Panggah dadi dulur selawase. Dimastikan dari Satrio Samudro Rasawedan Bapak Solikin dari Demit Kali. Iyo ganti solah bawane tunjukkan pesonamu majikan Mas Solikin piye carane langkahe dike ketokno ganteng mulai sementing ora wayuh nggih dhuwute sing akeh Pak Solikin ora sengaja ya ngono ya jenenge pemain ya ngono kuwi ya ngono sing jos iki nek wayah gendor Pak Puji nggih Pak Samsun nek wayah ora ya ora nggih nek pergo niku terserah manut karo wasit nggih ya ngono jos iki jenenge iki jenenge pinter ora pinter iki kancane sing kok nggih akal lokal ukil ulute bakal kok nggih wis padha maca wayahe dhewe carane metu piye carane main piye ngapunten majikan iya wis to ora apa-apa yo dua kacepekan barang satu kajuan monggo Mas Solikin betul rusuh tenan iki ya Mas
Oh. Oh. Asik. Dan salaman apa pian? Matur suwun pastikan. Matur suwun Pak Solikin. Seduluran selawase. Lek ning panggung Rejo Satrio anu mampiro ning panggung Rejo. Kok tak gawani iwak laut selos sak kuatmu. Penting mlaku. Ora-ora nggo pickup. Itu Saputro. WR Konsikat Audio kelingan goyang bintang lereng neng cakak kepak tulisan warna abang tondo isi berawan persiapan untuk rolling wasit yaitu Pak Imam Mukayat kupuk asmara mbiyen kae tagowan tresno tanapa pental tanapa koso persiapan untuk rolling wasit yaitu Pak Subagio atau Bapak Takim ya bersama Pak Imam Mukayat Bapak Imam Mustaqim dan juga Pak Imam Mukayat gimana untuk naik dan panggung atau turun untuk rolling atau mengganti wasit Bapak Tansun dan juga Bapak Luci Bidot aku bukai kepatrito tengah bali nganti jagat dino cedeten sajroning ati sepuh podo sepuh aku lawas suwi rapetui satu kali temukan rusone wis utuh beres sama patungane nuntun karo adik-adik karo sing sak ngisore main sing api-apian wasit pagah teliti pagah awas Pak Puji Pak Samsun lek wayah dendo nggih dendo nggih ngapunten kang kathah iya langkah manut aku sik Mas bentek sik Mas Mas Uci sabar dulu nggih kurang satu kali temukan wasit Kabupaten Tegas yen lewat aku kelingan aku salaman Pak De terus lek kurang sok beneh tanggal 11 rolas wonten ing Ngancar Kediri iki sok kade iki foto jagung iki nggih matur suwun Pak Puji matur suwun duren cangkokan leren rokokan teng handap nggih jenenge kupuk asmara iya yen kae tagowan tresno asik tanapa koso abot abate Pak Kayat ya wis ojo macem-macem Mas Uci nggih rada ndoyong ae lek madhep rada mundur dijupuk pucuk eto dadi ora nek sirah aku iki guru dhewe dari Blitar kepatrito jago ganas jago gedi nganti jagat dino aku pilih tanding cedeten sajrone yo Pak Dini nyedatan aku gede dhuwur kaya lo main ini piye iki wis rusuh Mbak Iwan nggih aku diaturi Pak ya lek dibetul aja dikluk garwa yo
Masih. Urung sitone. Iki lho. Tiklek kejugur balen. Timbang golek akur balen penak iki urusane. Sing semangat Mas Suci. Iya. Banjir mecut golek lenane ya. Golek iki sing ajek bolong ta. Jan toto tatas titis tenan iki. As. Salaman masih. Salaman. Dadi kembange putri Kediri dasar sulistya imana uga kinase kalo candra kirana Dewi Sekartati Tarmo Gadul. Wes. Kan koyo gatut kaca tenan iki. Ring sak kepul. Gede dur. Iki persahabatan. Persaudaraan. Menjalin persatuan. Bapak Samsun dari pojok sak tunggal putra. Bumi Bongkarno. Oh dari pojok Buyuk Rukun. Yo persaudaraan karo Mas Gadul dari satu pojok Rejo tangan wes to saksir mulai masuk Pak Samsun penting orang ratu-ratu dur orang ratu isor penting orang ewa kalau orang majek biasa diajar aduh biung ayo ini kilo rasanya Amparono pencut sama dengan kui Amparono seperti amar suri kui tak tamparin sepiro abote tak lantari kalau lembu sekilanku sekilannya orang enak kira lembu gerak berik tunjukkan pesonamu Mas Tarmo Gadul. Satu kali cambukan kurang dua kali cambukan kilo urung sikone putri Kediri yo dasar sulistya salaman apa pian perlu ragu-raguan biasanya gua angkat ke Mas Darto ngapunten gak kata rumputku ngapunten pun romo kiri gustik yo ngono le dadi pendekar sing tawadu karo wong sepuh sing ngandhap pasor karo wong sepuh yo karo sak kanca kancane dasar satu jelo dur jelo pucul gondang reskone abot jelo terus bayong reskone abot terang angin iso guling kula kuwi hati-hati ki lawas gentong dari pojok sak tunggal rekonan karo Bapak Subagio Komando Satrio Nusantara yo Mbah Kule iki Indonesia bangun putra ing Jenggala awakmu ora lair aku dolanan petut di rumah samu dadak padha karo latihan yo ning ora kena semono ojo ngangi tembung ojo dumeh rupane wis kodang wis pinter sombong ora oleh nggih pagandap sorot pagati-ati iki ning Palagan akeh wong sekti Mandra Gunung oke parek karo Gustine dadi lek omong mandi yo ojo adigang adigung adi gunung yo betul
salaman sih Mas Getong. Tukang ngendang baromplo aja. Ya. Piye? Ngelak paling kuwi. Bocah kurang ajar. Enggak tanggung jawab ya. Karang yo kesel ae. Kat mau poneh MC ini, suarane ngantek-entek lho. Ora nek sing gak juli. Borongan. Yo, Rido Saputra. Yo, Mas Kasane iki, heeh. Tak hitung ngene ping 8 gitu kan. Apa-apa, heeh, to. Persoalan karo Mas Diki. Dari bisa geni. Persiapan untuk Roni Wasit, yaitu Bapak Sakeh ya dari Blitaraya dan juga Mas Rudianto ya dari Komando Satrio Santoro. Dengan hormat dimohon untuk naik dan panggung untuk rolling atau pengganti wasit Mbah Kayat atau Pak Takin wong sepuh ojo suwi mesane. Nggih. Monggo Mas Rudi, Pak Sakeh. Wasit tukon iki. Yang sudah terjadwal oleh panitia, yang sudah disepakati kepengurusan dari Blitar dan juga Tulungagung. Oh, ngapunten ingkang kathah matur suwun, Mas Kasian, Mas Diki. Monggo Mas Rudi. Satu kali permainan dulu. Nggih, Pak Sakeh. Ini beda dhisik. Oke, gantian. Mas gombloh nih Rasolan karo Bapak Kling tukang gandong pasir iki. Yo ganyangane kali Tulungagung yo iki alias Pak Kling atau Pak Yamun. Lemek pencut kecil sepiro apote. Persiapan tim medis Mas Anto atau Pak Asmari di pintu yang sebelah timur dan juga barat nggih. Neng bawah panggungnya jadi dhuwur ngepek nggih. Yo, sing hati-hati Mas Gomblo, disuting karo youtuber Mas Dawir di Powiro Channel. Yo, silahkan komen, like dan juga subscribe. Matur suwun. Lagi atas nama dari segala panitia mengucapkan banyak terima kasih kepada Kapolsek dan juga Bapak Babin atau Babin Katimnas yang sudah ikut serta mendukung, menyukung dan juga memberi bantuan keamanannya ya. Sekali lagi atas nama dari segala panitia atau Sohibul Gajah Bapak Bambang Warsono dan juga dari jamaah Zikir Al-Fatihah mengucapkan terima kasih kepada Bapak Kapolsek yang sudah mengasisi memberikan izin pertunjukan seni tiban yang digelar oleh Banjarpun Bopo Warsono ya, yang beralamat di Dusun Bulurjo RT 1 RW 1 Desa Mojo Rembun Kecamatan Rejoso Nganjuk ya. Dalam rangka atau acara memperingati hari tahun baru Islam Muharram 1448 Hijriah nggih. Muga-muga kabeh sedayapun dipun paringi gampil gangsar rangipun pados rezeki, dipun paringi tetep iman dan Islam nggih. Selamat dunya, selamat akhirat. Bejo dunya, bejo akhirat. Muga-muga sedaya kemawon ingkang sami rawuh tansah pilih mangke dipun pendet ingkang monggo dipun akhiri ingkang akhiran husnul khotimah nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Matur suwun Mas Rudianto yang dari Komando Satrio Nusantara
dan juga Bapak Sokeh yang sudah membantu menjadi peladang atau wasit. Mas Kari Adam mau jenenge Mas kasihan saya tak ganti Pak Kari ini coba bangga hai mau ping 17 saya ping 19 nyepir 20 Pak Kari nek munggah yo pas matur suwun gantian bro salaman sing api-apian salaman sih Pak Sokeh wayahe pemainnya lebar salaman klasik kudu sendiri Mas Rudi nggih mosok kalah nih penyiar ya kamu tadi kata ini menungso lali kalau rebut dari segenap panitia air minum aqua yang di atas panggung di pintu yang sebelah timur habis air aqua di pintu yang sebelah timur habis dari segenap panitia dari keluarga besar atau dari jamaah zikir Al-Fatihah air aqua yang di atas panggung habis di pintu yang sebelah timur matur suwun Ki Mas Supri dari Cambuk Ulung Rosodan Mas Uji dari Polo Sewu Gedung Cangkring yang sudah memperkuat dari keluarga besar Palu Guban Komando Satrio Nusantoro yo jogete Mas Supri Mas Leno panggil sebelah yo salah satu pendekar dan juga raja jalanan uripe dur ban motor ini dur ban mobil biasa travel Blitar Bali Blitar Madura Blitar Jakarta jadi Mas Supri Raja Mas Uci dari Polo Sewu Tung Cangkring Sujono putrane wedok kok mau lanang ngono kaya turun bapake dadi jago tiba nih yo iki sapa iki padha jagunge padha tetep biasa iki ning ora padha pengalamane yo delok ae maine no sing lali no sing tawar no sing coba dino no sing dadi badan matur suwun terima kasih rawuhipun sebagai penyanyi Alamu Karom Romo Kiai Imam Sutikno atau dengan panggilan akrab Gus Mik dan juga Bapak Pembina penyanyi Bapak Guntur Wahono SG selaku sebagai DPRD Provinsi Jawa Timur dan juga yang dari fraksi PDI Perjuangan atau suwun pun dan juga dulur dari rombongan Tulungagung dan juga dari Blitar. Kita tahu Mas Rudi, Pak Sakeh alias Pak Nur Salim, Ki Mas Jada Jawa Dayak. Jenenge ya lucu ya Mas Jada. Bapak Jowo, Bapak Dayak, Bo Jowo. Jadi Mas Jada di Jawa Dayak. Persotan Bapak Subagio alias Mbah Serut bakul sapi. Dari Padangan Kediri, dari Padangan Tulungagung Kali Boto yo sampai hasil omset sapi gampang hubungan karo Bapak Subagio biasa kirim Kalimantan Surabaya Mendak Besar matur suwun Pak Subagio Mas Jaga matur suwun Jawa Dayak ki sok kasih iki jago gedine iki ki Mas kasihan mau Bapak Kari Adam kita ganti Pak Kasihan persotan kalau Mas Kentung
dari Blitar Timur. Cilik orang-orang bakal gede yo mesti lek ora nokol. Bingo sing lali. Bingo sing tawar. Sementing jamune ora kleru iki. Monggo Mas Setung. Milih petut sembarang. Sing dawa yo oleh. Sing endek yo ora apa-apa. Cilik yo ora kurang bakal. Gedhi mesti lek bukan nokol. Yang penting adu skill, adu kelincahan, adu kesaktian, adu kekebalan. Lek ora skill ora duwe ora wani. Lek ora kebal soyo. Yo, nek penting oh, ora bandel nek kependel. Ora jaduk nek kepejaduk. Sing hati-hati, kene pendekar. Pilih tadi, yo. Sing penting iki niati, ganti niat terus suci. Yo kuwi golek dulur, ora golek musuh. Niat nguri-uri budaya Jawa. Warisan leluhur nenek moyang awake dhewe. Yo kuwi sing arani seni tiban. Hai. Salaman Mas Setung. Nggih, Mas Karyadam matur suwun. Yo. Bapak Gajah Modo alias Bapak Mesani. Yo, hehe, bersautan pendekar bersarung Pak Mukani dari Tulungagung. Yo, hehe, oh. Kita tahu Mas Rudi manut karo peraturane, manut karo tatangane. Helme pangadikene. Monggo Pak Mesni dari Jalu Mamang Sembon Kanigoro Blitar. Persautan pendekar bersarung Bapak Mukani dari Komando Satrio Nusantara. Pimpinanipun panjenenganipun Al Mukarrom Romo Kiai Imam Sutikno. Yo, kondang ngalongko kandel kuliti anak buah Gus Imam Sutikno iki. Neng kalai karo plenyek telek tenan. Lek plenyek telek ra ketang tangling wis to. Dudono ning aku karo kandel kuliti ritek to. Oh. Sek. Iya. Nyu. Kerito Saputro. Oh. Yo. WR Sound System Audio. Dimastikan resetan kartu dewi yaitu Mas Benjot anggah musuhe iki yo ora popo. Yo persiapan untuk rolling wasit.
yaitu pun Bapak Gun Tomo yang dari Wisageni dan juga Mas Johan Widodo Kabul untuk menggantikan atau rolling wasit Bapak Sakeh atau Mas Rudianto yang terhormat pada Bapak Gun Tomo yang dari Wisageni dan juga Mas Johan Widodo Kabul yang dari Bagli Sakti Blitar. Oh, pastikan. Oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, ya, haha. Bapak Ma'ruf Islamuddin. Matur suwun Mas Rinjot yang dari Komando Satrio Santoro pimpinanipun panjenenganipun Boko Yai Sutikno nggih rolling wasit panjenenganipun Mas Johan Widodo Kabul panjenenganipun Bapak Gun Tomo untuk menggantikan Mas Rudi dan juga Bapak Sokeh. Monggo Mas Johan, Pak Gun Tomo, monggo. Acara ini selesai pukul 3.30 menit. Okay. Acara ini menurut persetujuan dari keluarga besar dari Sokipul Gajah menyebut Bambang Warsono. Okay. Selesai pukul 3 lebih 30 menit. Okay. Matur suwun. Monggo Pak Tomo, Mas Johan Widodo Kabul, persahabatan Bapak Nasib bersama Bapak Katirin, Kang Katirin yang dari Jalu Bapak Sepon Kanigoro Blitar. Blitar persahabatan Gatung Agung. Iya, oh. Pecut kena obah neng konco panggah manasib ya. Pecut kena obah neng les seduluran ojo nganti wah. Pecut kena obah neng ojo nganti wah. Nek persahabatan keamanan Pak Ipung tetap terkondisikan ya. Pak Jadil, Mas Arifin Buke, Mas Arifin Buke ya. Keamanannya tetap terkondisikan ya. Telinga kata ya. Yo, pas iya, penak iki. Monggo Pak Nasib. Terus, iya. Saya ucapkan banyak terima kasih kepada para jawara dan juga para pendekar tamu undangan, baik yang dari Kota Agung, yang dari Blitar dan juga yang dari Siri, atas nama dari segenap panitia penyelenggara, yaitu keluarga besar dari Bapak Bambang Warsono dan juga dari jamaah Zikir Al-Fatihah pemilih agenipun Anggrabat Panjoyo wonten kekirangan kekilapan papan duko pindaraan kirang nuju Prono wonten Panjoyo atas nami dari siapa saja mengucapkan banyak terima kasih dan juga ngapunten ingkang sakar kadipun.
Ugo saking keluarga di Sutarjo Resam memilih hadir kula matur kirang tidur kirang luhur kirang suku kirang romo kirang nuju prono wonten ing manah panjenengan sedaya atas saweni kula Sutarjo Resam nyuwun pangapunten ingkang sakarep-karepipun akhir kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.